ngaturaken pambagi wilujeng rawuh katur dumateng para tamu sinedahan kakung miwah putri ginira lumaksana kang kamangke keparengna panjenengan sadaya kasuwun lelenggahan kanthi suka renaning penggalih ginyo jurung donga pamuji kanthi lempahing tata cara upacara tasyakuran lumaksana kang kamangke kepareng kanthi satata lampahing tata cara upacara tanggam warasa ingkang kamangke saking Wrekadang Sekar Ladi ingkang kepareng lampahing tata cara upacara kang badhe kawiwitan gendira ingkang kamangke tansah hanya nyuwun wonten ngarsa dalem Gusti Kang Maha Agung jinurung saha netepireh darmaning hagesang ingkang kamangke lampahing tata cara upacara kang badhe kawiwitan kanthi hasesanti murih mulyaning nagari. Kula nuwun. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kawilujengan katentreman saha kabagas warasan sih wilasa saha berkahing Gusti Kang Maha Agung mugi tansah kajiwa kasarira dumateng panjenengan sadaya lan kula. Para pinisepuh sesepuh ingkang satuhu binektinan sumrambah katur dumateng para tamu sinedahan kakung miwah putri ingkang winantu ing suka rahayu. Hamurakan hanggin kula matur sumangga panjenengan sadaya kula dherekaken tansah manengku puja hastawa puji hastuti kunjuk mring ngarsa dalem Gusti Kang Maha Agung satemah wonten ing rikalenggahan enjang punika taksih kinayoman kalayan karahayun saged angestrini lampahing tata cara kanthi wilujeng ndir ing sambikala. Sholawat salam sumangga katetepna dhumateng arsa dalem Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam ingkang panjenengan sadaya lan kula tansah tengga syafaatipun wonten ing alam donya punika tumekeng yaumil kiamah. Para tamu sinedahan kakung miwah putri ingkang winantu ing suka rahayu mradhapa kemareng saking Raka Masrina Edi kang adalem Aditya Praja dipura kang minangka jejaring pambiwara kang badhe ngaturaken lampahing tata cara upacara tasyakuran tanggam warasa ingkang kaping nawa candra ingkang kamangke lumaksana kang kepareng wonten ing rikalenggahan enjang punika
anggenipun tasyakuran saking para kadang Sekar Ladi ingkang kamangke sampun kaping warsa ambiyantu tumraping bebrayan agung lenggih lampahing tata cara pacara sewisan nunji pambuka tumuli wasan pandonga ingkang kamangke badhe kasarira dening panjenengan Bapa Maridi atur pangandika Manembrama Pambagyareja kang kamangke badhe kasarira dening Raka Mas Rena Edi ingkang tumuli keparing-paring pasugata saking para kadang-kadang Sekar Ladi Ketring lumaksana kang kamangke ugi pangkam lampahing tata cara upacara lumaraping parade pengantin lumaksana ingkang kamangke badhe kasarira dening Sanggar Rias kang sewisan nedinji saking ikanining make up Gabinarang Widing saha Wulan Rias lumaksana angandhi pengantin kang tumuju wonten ing madyaning sasana pahargyan tumuli lampahing tata cara upacara salajengipun inggih maring pasugata telipur lelangen gambyong oplosan lumaksana saking para kadang Sekar Ladi Entertainment kang minangka pratandha cetha nuju kang kamangke lumaksana purnaning tata cara upacara kang pungkasan nuju manutup para tamu sinedahan kakung miwah putri kang winantu ing suka rahayu mekaten wenggah lampahing tata cara upacara tasyakuran tanggam warasa dening para kadang Sekar Ladi lumangsana kang kamangke kewarana lenggahan kanthi suka renaning penggalih mugi purwa madya usana sageta wilujeng nir ing sambikala nuwun matur nuwun suing ladrang santi mulya para tamu sinedahan kakung miwah putri ingkang winantu ing suka rahayu lumaksana hamurwakani lampahing tata cara upacara tasyakuran Sekar Ladi ingkang kamangke ginro lumaksana kang sumangga badhe kawiwitan pramila tansah nyuwun mring ngarsa dalem Gusti linambaran rasa trapsila dumateng ngarsa dalem dat kang moho wikan lampahing tata cara kawitan kanthi wasan basmalah kula dherekaken bismillahirrahmanirrahim mugi purwa madya wasana tansah mangke rahayu nir ing sambikala lampahing tata cara upacara salajengipun nenggih lampahing tata cara wasan donga pamuji ingkang kamangke kepareng kang kinurmatan Bapa Maridi ingkang kasuwun paring jurung donga pamuji nggih kang kasuwun siyaga samapta ing gati sawiga ing diri ingkang kamangke badhe jurung donga pamuji kang tumrap wonten ing rikalenggahan enjang punika kepareng dumateng Bapa Maridi wekdal sasana kasumanggaken lamping sedya sumangga nuwun
matur nuwun.